Kembar nih kami. Mbah lari. Ya ini ngono wong iki. Boleh apa katanya ini budaya gua apa ya? Bangunan angkat semen loro-loro orang wong kuwi. Kita apa kan ingin iki ya. Yo, heeh. Wong ayo bareng nekani gaji sarung tak nek perlu tak buat. Kan gaji pisan. Iya. Iya, kok iso mang. Isu-isu teko terus banyu jam-jam. Ya, terus sarapan nah. Ya iya iki lho. Sarapane tekan mah sarung tak tetek. Petarek aku balane. Ikuti. Heeh, telo. Ndek omah. Ya. Guyon ta ora lek malah. Malah. Telo gorengan iki jos. Iki godhongan gorengan. Ora, itu tak goreng. Jadi mari nggo keranjang ta. Iya ora. Kok. Nah, orang kadang apa cara jadi kita ketik kayak anu berapa yuk neng urut top ini kita hebat top enggak penambah dong ini enggak jadi semua Supaya sono yo barang panitia sih ketuanya yang penting ya malah langsung kumpul-kumpul gitu di sini iku piye iki? Kaping ide iku, Bapak.